محمد وعلى آل سيدنا محمد. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu ta'ala bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam lan ngertenono anna ajallal ulumi kualik niki. Anna ajallal ulumi ing stuhune sak mulia-muliane ilmu apane kodron kadare wa a'dhamahalan paling agung-agunge ilmu apane fahron kebanggaane iku ilmul fikhi, ilmu fikih al mustambatu kang den istimbati minal kitab saking kitab was sunnati lan sunnah. Maksudnya napa? Ilmu sing paling agung itu atau ilmu yang paling mulia itu adalah ilmu fikih. Nggih. Ilmu fikih sing sumber niku saking Al-Qur'an kali As-Sunnah. Terus kalau kemarin kita sudah berbicara tentang setiap amal itu harus ada dasar ilmunya. Kita sholat itu juga harus ada dasar ilmunya. Ngerti niat itu waktu ini kapan. Itu kan kudu nganggo ilmu. Tahu bahwa niat itu bisa membedakan antara satu ibadah dengan ibadah yang lain. Podo-podo lungguwe sama-sama duduknya, tapi kadang-kadang duduk itu ada yang ya tenguk-tenguk toh. Tenguk-tenguk meneng ngoten mawon. Tapi ketika diniati akhirnya menjadi ibadah. Diniati apa? Iktikaf misalnya. Nah, itu tadi ibadah. Berarti kan kudu ngerti ilmu nih. Salah satunya adalah ilmu fikih. Ya, makanya dikatakan bahwa ilmu fikih itu termasuk ilmu yang paling agung derajatnya. Ya. Dan ilmu fikih itu mesti ada dasar kitab dan sunnahnya. Jadi carane dhewe takbiratul ihram, carane dhewe niki maca Fatihah, carane dhewe niki rukuk niku kabeh diajari kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat kita ini kan sebenarnya dasarnya itu adalah di dalam sunnah. Kanjeng Nabi pernah dawuh sallu kama raaitumuni usolli. Jadi riyen iki Kanjeng Nabi iki diajari salat iki kali malaikat Jibril. Sak sampune ngoten terus menyampaikan kepada para sahabat, salatlah kalian sebagaimana aku salat. Berarti kan dasarnya adalah sunnah. Jadi mboten terus ngarang nih mboten kenging. Ngibadah iki ngarang mboten kenging. Jadi jenenge ibadah iki mesti ana dasar ilmune. Nggih. Cuman kalau Al-Qur'an itu kan memang mujmal toh. Jadi keterangan-keterangan di dalam Al-Qur'an itu sifatnya global. Jenengan sing maca Qur'an misalnya, saya yakin tidak akan pernah terus kemudian menemukan bagaimana kaifiyah atau tata caranya sholat. Goleki. Wis kok ngarep wit mulai alhamdulillah sampai Anas digoleki carane salat niku mboten enten. Utawa diwalik. Saking Anas dugi alhamdulillah niku nggih mboten enten penjelasan tentang tata carane salat. Wontene teng pundi? Teng ngene sunnah. Hitungan zakat niku wontene teng ngene sunnah, mboten enten teng ngene Al-Qur'an. Al-Qur'an hanya berbicara tentang kewajiban zakat, tapi carane nisope zakat niku nek misale duwe wedhus 40 iki sing ditokno pira niku entene teng ngene hadis. Nggih. Jadi amaliyae para alim, para kiai nggih, para muslimin nggih, hubungane kali ibadah niku kabeh mun wonten aturane teng ngene Al-Qur'an utawa teng ngene hadis. Luwe-luwe teng ngene hadis. Ngeten. Jadi fikih niku wong sinau fikih niku wis mesti wae gendolane Quran kali hadis. Tapi kita kan tidak diharuskan untuk mengetahui dasar dari Al-Qur'an maupun hadis. Jadi kita ini tidak dikasih keleluasaan untuk istihad sakarepe dhewe. Sebab memahami Al-Qur'an niku nggih angel. Gitu, mboten cukup namung ngangge terjemahan.
Ana wong maca Quran nganggo terjemahan wis wani istihad utawa berani mengambil hukum, itu sudah luar biasa namanya. Sebab perangkat ilmu untuk memahami Al-Qur'an itu kuat sangat. Nggih, wonten ilmu nahwu, wonten ilmu sharaf, wonten ilmu badi, ilmu ma'ani, wonten asbabun nuzul, wonten macam-macam. Sehingga tidak semua orang bisa memahami langsung dan mengambil hukum dari Al-Quran. Mula dijelaskan oleh Rasulullah melalui sunnah. Fungsi daripada sunnah itu kan paling tidak ada 3. Ada bayan tafsir, ada bayan tasyri', kan begitu. Ya, ada bayan tafsir. Bayan tafsir maksudnya apa? Bahwa Al-Quran itu menafsirkan hadis itu menafsirkan isi kandungan Al-Quran. Tenggene Quran itu mengismal atau mengmujmal, global mawon tenggene Al-Quran itu. Ya, tapi terus kemudian perincian tentang hukum itu, perincian tentang isi Al-Quran itu dijelaskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tenggene hadis. Dan, ya, niku bayan tafsir. Onten kalane Al-Quran itu nggak ada fungsi bayan taukid. Bayan taukid itu maksudnya nguatake napa ingkang wonten tenggene Al-Qur'an. Nggih. Misalkan menjelaskan tentang salat. Di dalam Al-Qur'an dijelaskan ada firman Allah, ya, aqimis shalah. Misalnya begitu. Ya. Maka terus kemudian di dalam hadis ada penjelasan bunyal islamu ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalah. Berarti kan ada. Berarti hadis itu menguatkan kewajiban-kewajiban yang ada di dalam Al-Quran. Yang ketiga adalah bayan tasyri'. Maksudnya apa? Hadis utawa sunnah niku itu kan mempunyai kedudukan yang sama kali Al-Quran. Podo-podo, ya, bisa menentukan hukum. Ada hukum-hukum yang tidak ada di dalam Al-Quran kemudian dimunculkan oleh hadis utawa sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jenengan golek hukum napa misale sujud sahwi ngono. Ana wong salat lali gitu. Lali ngelakoni sunnah abad. Sunnah abad itu kelakuan sing tenggene napa salat nggih. Nek nalikane lali niku kan disunnahke sujud sahwi. Pirsa nggih sujud sahwi nggih. Nek lali niku kan terus akhirnya ditambal kali sujud sahwi dilakukan setelah tahiyat akhir. Nggih, sujud sahwi kan sakwise tahiyat akhir rampung terus sujud ping kalih niku lho, Pak. Sujud nggih, macane napa? Subhana man la yanamu wa la yasu. Terus lungguh neh. Bar lungguh terus sujud meneh maca subhana man la yanamu wa la yasu bar kuwi terus langsung salam. Lungguh sik terus salam. Dan niku tengene Al-Qur'an mboten nonton. Kok bicara carane sujud sahwi ndak ada. Adanya di dalam hadis. Paham niki nggih? Jumatan gitu. Misalnya pas sholat Jumat, rampung sholat Jumat. Napa kok rampung sholat Jumat? Saderenge sholat Jumat, khotib munggah tenggene mimbar. Nalikane wonten makmum teko keri, niku kan terus sunnahe sholat kali rakaat. Niki mboten enten tenggene Al-Qur'an. Wontene tenggene hadis. Sebab satu ketika Rasulullah SAW ketika khutbah, ada sahabat datang terlambat. Itu ketika langsung duduk diingatkan oleh Rasulullah SAW. Sholli rakaataini khafifatain. Salat sik rong rakaat. Ning ya aja suwe-suwe. Ini berarti dasare tenggene sunnah mboten nonton tenggene Al-Qur'an. Berarti napa? Sunnah niku mempunyai kedudukan bayan tasyri', artinya bisa memunculkan hukum baru. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu kan diberi napa nggih? Diparingi apa? Kok lali nggih? Basane niku kok lali.
dibaringi posisi sebagai orang yang bisa menentukan hukum. Mulane ngomong syari niku maknane bisa Allah bisa Rasul. Nek tenggene Al-Qur'an berarti syari'nya adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau sunnah berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi fikih niku nggih mesti wae saking Al-Qur'an saking sunnah. Kabeh niku wonten dalile. Ngoten lho, kabeh niku wonten dalile. Sing batalke wudu niku wonten dalile. Nggih. Sing batalke poso niku wonten dalile kabeh. Cuman kan kita tidak terus kemudian dikongkon ngerti agama sing terperinci kan. Kita cukup mengambil dari apa yang sudah dilakukan oleh para ulama yang memang mempunyai kewenangan untuk melakukan ijtihad. Kaya Imam Syafi'i niku kan ulama-ulama sing Masya Allah niku memang punya kewenangan untuk ijtihad. Lah dhewe nggih melu ngoten mawon. Kok ana wong saiki gayane aku gak melu Imam Syafi'i, gak melu Imam Ahmad, gak melu Imam Malik, gak melu Imam Abu Hanifah, terus buka Quran dhewe terus golek hukum ning kono. Ya ora saged. Paham mawon mboten? Maca Quran wae bar diwaca. Wong iku ya ana kalane maca Quran tapi ya ora mudeng isine. Wis pokoke diwaca. Nggih mboten napa-napa niku. Artinya bahwa kita hanya sebagai pembaca, tidak sebagai orang yang mengambil hukum daripada Al-Qur'an. Karena perangkat keilmuannya itu banyak. Malah Imam Suyuti niku nggak ada kitab judulnya niku Taisirul Ijtihad. Jadi terjemahan bisbasnya niku cara mudah beristihad. Niku barang diwaca niku mboten mudah ternyata. Judulnya tok Taisirul Ijtihad, tapi janjane angel istihad niku. Jadi ulama-ulama riyen nentoke hukum niku Masya Allah. Kaya Imam Syafi'i niku istiqra. Istiqra maknane melakukan penelitian secara langsung. Nyuwun sewu niki. Sing hubungane kali head misalnya. Ngertos head nggih Pak nggih. Head niki kan perkara sing penting niki. Biasanya wong lanang niku nek ambek head iki ora tapi gemati tapi butuh. Gitu, Bu. Nggih. Wong head iku kan hubungannya kalau wong wedok, tapi wong lanang iki kadang ora tapi urusan. Kudune sinau niku masalah haid. Sebab dengan orang tidak mengetahui masalah haid, niku nek wong lanang arep gembul niku angel, Pak. Nggih napa? Lah sik ono kok haid ya. Ya, masalah haid niku. Lah ini Imam Syafi'i ketika menentukan berapa masa paling lama haid itu harus melakukan penelitian, Pak. Mboten mengasal-asalan. Melakukan penelitian kalau di Mesir itu perempuan haid itu kira-kira berapa? Imam Syafi'i itu kan pernah hidup di Irak, pernah hidup di Mesir. Akhirnya kemudian memunculkan istilah ada kol kodim, ada kol jadid. Kan ngoten to? Ya, maksudnya pendapat-pendapatnya Imam Syafi'i nalikane hidup di Irak itu ada beberapa yang berbeda dengan ketika Imam Syafi'i hidup di Mesir. Dan niku melakukan penelitian langsung, Pak. Umumnya wong hati piro? Paling umumnya iki 6 sampai 9 hari. Maksimal hati iki piro? Oh 15 hari. Berarti apa? Ya kalau sudah 15 hari perempuan masih mengeluarkan darah berarti darahnya itu namanya istihadah. Nah kalau sudah istihadah bagaimana? Ya dia tetap wajib sholat meskipun tidak boleh dikumpuli sama suaminya. Loh, ini kan penting toh. Bangsa ngeten iki penting dan sekali lagi ini jelimet untuk menentangkan hukum itu jelimet. Mboten kaya wong saiki. Wong saiki ditakoni apa niku wis pokoke metu. Lah niki kan angel iki. Dan yang sekarang seperti ini bayarannya gede-gede, Pak. Ning TV muni ditakoni ya, takoni bagaimana hukumnya ini terus ming metu klutik metu ngoten niku salah jawabane. Nah niki kan Masya Allah. Jadi wong sing ngerti niku nggih dianggap ngerti niku nggih angel. Kadang cok ana metu ngawure. Nek kula kan mboten ditakoni gak iso ya jawab kula. Jawabin apa? Mboten saged PR sesuk. Ngoten. Nek wong saiki mboten wis kadung tenar gitu. Tenggene TV dadi napa? Ustaz gitu. Ustaz niku kan nggih ngajine sing ora tutuk. Ditakoni jawabnya ngawur niku sakeh niku. Dan itu sudah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Ya.
Rasulullah nate dawuh sesuk iku ulama do mboten nonton. Nggih, wong pinter do berkurang, akhirnya wong iki ngangkat wong sing gak mudeng. Terus pokoknya dianggap ustaz. Saniki kan fenomena ustaz itu masya Allah nggih. Dulunya anak band kemudian hijrah. Wah, hijrah. Ngingu jenggot gitu, kelambine sing ketok jubah wedi ngoten niku. Terus dipanggil ustaz gitu, ceklani tasbih. Padahal tasbih iki diuter-uter gitu. Lah niki masyaallah niki. Akhirnya tahu mereka ditanya kemudian mereka jawab, mereka menjawab apa? Sak kenanya, Bu. Sak kenanya niku wis garap-garap deh. Lah niki beda dengan fenomena ulama-ulama dulu. Ulama dulu iki pinter temenanan. Diceritake Imam Syafi'i niku nggih saking alime, saking kuat hafalannya, itu ketika beliau maca kitab ngeten niki, sing diwaca sebelah kanan, kiwa niku dilirik, niku pun hafal. Soale Imam Syafi'i niki mboten baen-baen. Tiyang sing mboten ahli maksiat. Nek saiki kan akeh wong ahli mboten ming maksiat nggih. Maksiut. Soale kakean maksiat tadi ora ming maksiat tapi maksiat. Itu beda. Dulu lama-lama jadi itu luar biasa. Imam Syafi'i ini mboten ming ahli fikih. Piyambake nggih ahli hadis, piyambake nggih ahli tafsir, piyambake nggih ahli usul fikih. Wis pokoke keilmuannya pepak. Nek sakniki kan mboten wong ngertine tafsir tok. Wong ngertine hadis tok, mboten to. Angel golek ulama sing sekaliber dengan a'immatul madzhab kaya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i kali Imam Ahmad bin Hambal. Ngoten nggih. Jadi di sini dikatakan bahwa ilmu fikih itu al-mustambatu minal kitabi was sunnah. Ilmu fikih niku dijukuk nggih, diistimbati saking Al-Qur'an kalih hadis. Al-kafilu kang nanggung sapa apa ilmu fikih. Liman marang wong koma kang ngedekake sapa man bi kelawan ilmu fikih ala waji ing atase maksude ilmu fikih. Bidukhulil jannati kelawan mlebu surga. Dadi wong niku nek sinau ilmu fikih niku mengke salah satu faedahnya adalah bisa menyebabkan orang itu masuk surga. Sebab napa? Lima fihi minan naf'il am. Lima krono perkara fihi kang kono ing dalem ilmu fikih bayane minan naf'i saking manfaat al-ami kang umum. Karena fikih itu banyak mengandung manfaat. Dan manfaatnya umum. Dhewe niki dol tinuku niku nggih wonten ilmune. Nggih napa? Dol tinuku niku mboten menggangge adol terus dituku wis rampung mboten, tapi wonten ilmune, wonten ijab kabul. Kan ngoten ta? Ana mutaakidan wong sing akad loro. Nah, terus saiki muncul pertanyaan piye nek dol tinuku online? Oh, piye? Ana gambare bar napa ketok gambar tas gitu regane murah, begitu dikirim ning dolanan. Lha niki kan gitu. Sing ngeten niki kira-kira sah napa mboten dol tinuku ngeten? Gambare kaya temenanan. Ternyata dikirim cuwilik untuk paketan diterima. Lagi kok tas aku tukune tas koper kok entune cilik. Nah, ini berarti tidak sesuai dengan faktanya. Berarti yang seperti ini boleh dikembalikan. Jenengan tuku misalnya tuku napa? Tuku semongko. Ngomong karo sing adol. Utawa tanglet. Pak, semongkone manis-manis mboten? Oh, manis-manis, Pak. Mboten dicoba beto wangsul. Begitu dibawa pulang, tengah-tengah perjalanan, semongkone glundung, pecah. Barang pecah, ternyata menteh. Semangkanya mentah, pucet. Balik ke sing nggon tuku mau. Pak, semongkoe kok gak abang iki? Nyatane pucet. Nyatane kok terus napa? Putih. Terus sing dodol mboten gelem kalah. Lah kok bisa pecah kenapa, Pak? Lah tadi jatuh. Oh, semangkanya kaget, Pak, ini, Pak. Asalnya abang jane tapi karena kaget jadi pucet. Niki sing dodol wong Madura niki. Nah, ini kan berarti tidak pas niki. Dodol napa? Dodol napa? Ini banyak yang seperti ini banyak. Mula kan wong dodol iku kudu terus terang. Iki legi iki ora. Mula Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rubiyen niku dikenal sebagai orang yang sangat jujur karena beliau dalam praktek jual beli pun itu ngomong apa anane.
Kanjeng Nabi ki sampe nek adol niku niki kula kulake sak menten, adole sak menten, monggo. Jenengan ajeng maringi bati pinten. Wonten ngoten niku. Saiki ana wong dodol ngono ra? Mula balasannya mboten baen-baen niku, tidak sembarangan. Wong sing adol kok jujur niku mengke digumbulke kali wong-wong sing mati syahid. Soalnya napa abot kon dodol jujur, ana wong dodol terus ngomong apa anane. Pak niki durene mboten apik Pak niki. Gitu. Niki bar kula coba niku mboten manis mboten. Mesti wong dodol wah iki apik Pak iki legi wis pokoke masyaallah iki wis paling enak misale ngoten. Wong adol lak ngoten niku. Tidak terus kemudian menyampaikan apa adanya. Ya, terus wangsul malih niku fikih niku ngoten niku ngatur dolti niku kabeh urusan tenggene donya niki kata-kata yang hubungannya kali fikih, kali hukum. Wa tamayyuzil halali lan bedaake halal minal haram saking perkara kang haram. Itu termasuk wilayahnya fikih, mana halal mana haram. Gitu. Qala wis ngendika sapa Sufyan bin Uyainah ta Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu, lam yu'ta ahadun. Lam yu'ta ora den baringi sapa ahadun wong suwiji ba'dan nubuwati ing dalem sawise kenabian syai'an ing suwiji-wiji afdhala ingkang luwih utama minal ilmi saking ilmu wal fikih lan fikih. Nggih, wonten naminipun Sufyan bin Uyainah. Sufyan bin Uyainah niki nate dawuh, tidak ada satu orang diberi sesuatu yang lebih utama setelah masa kenabian kecuali ilmu dan fikih. Jadi wong duweni ilmu niku masyaallah memang. Wong alim niku, wong alim sing mestinya yang amil juga, mboten ming pinter tapi nglakoni. Sing angel kan niku. Nek wong alim mawon insyaallah kata, tapi sing amil sing gelem nglakoni iki sing angel. Jadi tidak hanya berbicara tentang teori, tapi dia mempraktekkan apa yang dipahami. Nah, niki sing angel. Ya, jadi setelah kenabian itu tidak ada sesuatu yang lebih hebat dibandingkan dengan ilmu dan fikih. Ngoten nggih. Fanas'alu mongkon nyuwun sapa kita Allah ing Allah ayyufaqqihana ing yen to paring paham sapa Allah na ing kita fid dini ing dalam masalah agama. Wa yaftahalan yen to buka sapa Allah alaina ing atase kita futuhal arifina ing kebukae pira-pira wong kang makrifat. Bijai khairil anbiya'i kelawan kehormatate saapi-api biro-biro nabi wal mursalina lan biro-biro rasul wa alihi wa sahbihi ajmaina wa alihi lan keluargane rasul wa sahbihi lan sahabati rasul ajmaina halis sekabehane. Faslun utawi iki iku fasal ai hadza faslun min alamatil imani. Lah saniki bahas masalah tondo-tondone iman. Nggih. Min alamatil imani iku setengah saking pira-pira tandane iman al yakinu utawi yakin wa tasdiqu lan benerake. Tandane iman niku yakin kali benerke. Nggih. Jaa wis teko fil hadis ing dalam hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza aradallahu bi abdihi khairan. Idza arada nalikane ngersakake sapa Allah bi abdihi kelawan hambane Allah khairan ing apik. Salaka mongko nglakokake sapa Allah fi qalbi ing dalem atine abet al yakina ing yakin wa tasdiqa lan benerake. Maksudnya ngeten, Allah itu jika menghendaki hambanya menjadi orang yang baik, maka Allah itu akan menjalankan keyakinan dan meyakini terhadap apa yang menjadi kewajiban dia untuk diyakini. Wa idza aradalan nalikane ngersakake sapa Allah bi kelawan abet syahron ing perkara kang Allah salaka mongko bakal nglakokake sapa Allah fi qalbi ing dalem atine abet akhribata ing ragu-ragu. Tapi kalau Allah itu menghendaki hambanya itu tidak baik, nanti biasanya ada keraguan-keraguan muncul di dalam hatinya. Masalah surga misalnya itu kan perkara sing wajib diimani. Terus kok jenengan takon-takon ning atine wis surga iki ana apa ora ya? Ini kata tenawi niki. Terus takon-takon wong dadak kudu percaya ambek. Lah niki mboten apik niki. Rukun iman niki pokok. Paling mboten niki kan enten sing diimani to nggih. Iman datang Allah Subhanahu wa taala. Terus iman datang napa? Nomor kali ini malaikat. Nomor 3 ini iman datang Rasulullah Allah. Nomor sekawan iman datang
kitab, nomor gangsal iman dateng hari kiamat, nomor 6 iman dateng qada kali qadar. Niki kudu ngerti, kudu yakin, kudu ngerti. Iman dateng Allah niku nggih termasuk rukun iman sing pertama. Iman dateng kitab malaikat niku nggih, malaikat paling boten nonton 10 sing kudu di ngertosi lan diimani. Sinten mawon? Jibril, Mikail, Israil. Israil iki bagian napa niki? Sapa sing pengen ditekani Israil? Ada wonten Israfil, wonten Ridwan, wonten Mungkar, wonten Nakir, wonten Raqib, wonten Atid, setunggale Malik. Nggih, lah niki kudu diimani. Terus jenengan mamang, apa ya ana malaikat gak tahu ketemu. Lho iki barang gaib. Jadi tandane iman itu salah satunya adalah tandane wong mukmin itu salah satunya adalah percaya terhadap hal yang gaib. Tenggene alif lam mim benar to niku. Walladzina yu'minuna bil ghaibi. Wong-wong sing iman marang perkara sing surga niku gaib. Ana tapi gaib sian. Jenengan wis mboten sabar mlebu surga. Ini mboten sabar nggih mengke daftar mati dhisik. Ontene neraka niku barang gaib tapi kudu diimani. Jadi iman niku urusane ati, iman niku urusane ati nggih. Qala wis dawuh sapa Allah taala. Faman mongko te sapane wong yurid kang ngersakake sapa Allah ayah dia ing yen to nuduhake sapa Allahu ing man yasrah mongko bakal jembarake sapa Allah sadrahu ing dodone man lil islami nuju marang agama Islam. Barang siapa yang dikehendaki Allah untuk dikasih petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hatinya dilapangkan untuk menerima agama Islam. Petunjuk pituduh niku kan gak kabeh wong entuk. Ana wong iku nggih wis sinau Islam wis suwi, tapi krana mboten diparingi petunjuk kali Allah taala, niku nggih mboten Islam kok. Dan itu banyak. Ana wong iki lho wis sinau masyaallah ngalor ngidul ngetan ngulan babagan Islam, tapi karena mboten dibarengi petunjuk kali Allah nggih mboten dadi Islam. Jadi urusan petunjuk niku nggih Allah. Kula panjenengan saya misalnya dadi dai, niku nggih gak usah terus kudu mboten. Cukup menyampaikan apa yang kita sampaikan, urusan mengkodake dadi melu napa mboten urusane Allah taala. Paham nggih? Ana wong kok dikandani ngeyel wae. Ya wis. Sing penting dewi usaha terus ngandani. Dene mengko kok terus ora manut iki urusane Allah taala. Dek manut ya berarti entuk pituduh saking Allah taala. Nek ora manut ya berarti urung wayahe entuk pituduh. Lah ngoten to. Lah Abu Jahal niku, nggih. Niku kan wis genah yakin tenggene Islam niku tapi dereng entuk petunjuk niku. Ya mbak niki kan kaya ning jaba niku wis pokoke kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku wis musuhi terus to. Wonten nalikane Kanjeng Nabi ngendikake nek niku Quran kan mboten percaya to. Sampai terus ngindik-ngindik janjian antarane Abu Jahal kali Abu Lahab. Janjian wis pokoke aja ngrungokake Quran ngoten. Tapi ternyata Abu Jahal teko dhisik ngrungokke Quran niku gumun. Sing Abu Lahab nggih padha wae gumun. Akhire kepergok. Lah kuwi kok ningke ngrungokke Quran. Lah Quran ternyata enake. Ning aja ngomong-ngomong ya. Ini kan krana napa dereng mikantuk petunjuk mawon. Lho tesih pamane Kanjeng Nabi barang niku nggih boten iman kok. Contone katakan Kanan sing putrane Nabi Nuh. Niku kan nggih putrane Nabi tapi boten pikantuk petunjuk. Nggih akhirnya tetep boten iman kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi urusan ati niki boten urusane kula panjenengan saya. Urusan ati niku urusane Allah Subhanahu wa taala. Dewi niki ming kewajiban untuk ngajak-ngajak. Nek ana wong tumindak boten apik nggih kewajiban untuk hasilnya niku dipasrahke kali Allah taala. Sebab nek urusan hasil dadi tanggungane jenengan stres, Pak. Wis ngandani nggih nganti napa sampai idune tapi gak manut terus stres. Aduh wong kae kok dikandani ra iso. Nggih pun niku
urusannya Allah Ta'ala, mboten usah mumet. Kantun didongake mawon muga-muga entuk petunjuk. Nggih, nek ora petunjuk ya muga-muga ndang entuk petunjuk. Wa man lan jawi sapane wong yurid kang ngersakake sapa Allah ayudillah. Ing yen to nyasarake sapa Allahu ing man yaj'al mongko ndadekake sapa Allah sadrahu ing dodone man dhayyikon ing sempit nggih. Harajan tur napa rupek. Waqat lan teman-teman ittafaqa wis mufakat sapa ahlu sunnati ala annal mu'mina. Waqat lan teman-teman ittafaqa wis sepakat sapa ahlu sunnati ahlu sunnah ala annal mu'mina ing atase setuhune wong mukmin. Alladzi yuhkamu kang den hukumi apa alaihi ing atase mukmin. Bi annahu kelawan setuhune mukmin iku min ahlil kiblati saking ahli kiblat. Wala yukhalladu lan ora den kekalake finnari ing dalem neraka la yakunu ora ana sapa napa niku ahlul kiblat nggih illa kejaba man wong iktakoda kang yakin sapa man biqalbi kelawan atine man dinal islami ing agama Islam iktikodan kelawan yakin jaziman kang pasti. Jadi dalam pandangan Ahlussunnah wal Jamaah ngoten nggih semuanya telah mufakat bahwa seorang itu dihukumi ahlul kiblat, wong sing ahli kiblat, benjing boten kekal tenggene neraka. Niku wong sing duweni keyakinan sing tetep tenggene agami Islam. Jadi boten enten mamang-mamange. Niku maknane wong sing mukmin temenanan. Nggih. Khalian kang sepi minasyaki saking mamang. Saking ragu-ragu. Nek ana wong kok imane sik ragu-ragu, niki bahaya. Mula dikandelke imane. Nggih. Wa nataka lan ngucap sapa man bisyahadataini lawan syahadat loro. Jadi syahadatan lho mboten mung syahadat. Sebab orang itu kalau cuma syahadat saja asyhadu alla ilaha illallah niki mboten diarani wong sing muslim. Harus ada wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu baru wong sing muslim. Jadi syahadaten. Wong kok syahadat, samang syahadat, iya syahadat terus baca asyhadu alla ilaha illallah saja, ya belum dihukumi sebagai orang Islam. Karena orang Islam itu harus membaca syahadataini yaitu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Mungkin ngaten ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Ya, monggo kita tutup kanthi waosan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudiuka ma 'allamtanahu farduddu ilaina indah diyajina ilai. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.